ngopi ya. Itu anget-anget. Cepet-cepet iki kurang iki yo. Nah, iki. Bersepo iki. Bisa. Bruh. Enak. Sotik mau ora ono bocah. Ono cat lutek kan mau kleler. Hapura. Makan baju kabeh. Wis sobat mas sepi. Lah kayak sopo? Sopo sih kayak Los, lagi ning ngono. Bro, apa kabar? Ora ono apa kabaran? Sik rungkat iki. Yakin rungkate kok dino iki. Ya apa wong cilik reti rungkat-rungkatan bareng. Ya mbek setil lah mek gaul. Kene juga domeni sik. Bruh. Berhubung sik rungkat, iki irangan dhisik Bu. Yes. Mas. Beres. Caci dengan topi-topinan bae. Copot-copot. Anjay. A few moments later. Tak panas ya. Bruh. Oh no. Lah kae malah turu. Malah turu oto. Parah nih. Gas. Oke.
Nak, A couple bands in this bitch, yeah. dirasake apa?